Sapa? Mbah Lurah. Mbah Sugi Ora melok kene. Nya. Oh, dadi awakmu ora melu Pak Minto. Ya sangu no. Dalang iki mosok njaluk duit. Lek pengen melu kudu ana probeyone lek pengen nyambung karo dalang mergo sampean sing nimbali kan Mbah Lurah. Hari ini sampean mek wong tok iki garapane dalang dadi mengko lek nembang lek ngomong umpama sahur manuk karo dalang kudu mbayar. Mboten napa-napa Pak, teng pundi-pundi Mas Persen niku mesti sangu. Sangu apa tak nek rokok tok iki lho. Rokok apa kuwi? Setan. Arah njaluk 500 lah. Nyapa kok njaluk 500? Lha iki lho, masamu lho bengi iki wis regane ra umum aku bengi iki. Lah lurahe kancaku pelek kok. Lah piye to iki awak dhewe iku numpak bis ae mbayar lho awakmu ning kene mosok. Iki lurah tak acungi jempol. Nyapa ngono? Alah tenan ngenyange pinter ta mon. Tenan kok Mbah Lurah kok iso ora percaya dikono wonge lho. Berarti Mbah Lurah nganti mara ning Ning omah munggalan ngono.